tak niati tak kasati sabelo marang kawula sing melarat sing kekurangan sandang lan pangan tak remengi tumindak ala budi candala leteking jagat gelai bumi nglakoni keraman berandal ngedulan sapanunggalane ning kabeh mau kanggo wong-wong sing kekurangan pangan. Mojopait kurang adil. Mojopait tublo. Tupeh dadi wong dhuwur. Tupeh dadi negara gedhe. Ora tau sambang tilit niti pirsa kahanan ing Karang Pradesan. Piye kawulane? Bisa ngrasake panenan apa ora? Tambah nek mbayar upeti sakarepe dhewe. Krungu tembang rata tembange Babakul Sinambiwara. Yen nagih upeti ora duweni dhuwit receh. Ana wedhus digawa wedhus, ana sapi digawa sapi. Mesisan labuh labeb tumrap kawula cilik. Gusti Kang Morbeng dumadi ora turu. Gusti ora micak. Hai. Nayaka Praja munggahe tamtama. Yen kowe ra nrimake cekelen samber nyawa.
Wis pirang sasi awakmu gak tau bayar upeti. Pirang sasi? Wonten sekawan sasi Ndara. Iki dina tekanku mrene iki bedheke nagih upeti. Ndara, pinten-pinten kalebetan kula kasampean Ndara, kula nyuwun ngapunten ingkang agung. Ndara yen kula niki rasa boten ngadah kuasa boten wonten ingkang bertanggung jawab. Aku ora ngerti. Kowe mbayar apa gak mbayar? Dina iki tetep kudu mbayar. Nyai, ngerti yo? Negara ana tatanan. Wajibe kawula bayar upeti ning junjungan. Terus awakmu pirang bulan utawa ada? Nyai, awakmu tak kei semoyo gedene sepasar. Nek awakmu gak iso bayar, gobokmu tak robono. Tak tantang. Sampun Ndara. Sampun ngerti kanjeng ngatur-ngatur Ndara. Tak gawe laporan ana ing Mojopahit. Isok-isok. Ayo bayar. Ayo. Masuk. Kebangetan temen urip kula hampura. Ngasa sepeyang rasa kaya senganti. Awak perkara aku diajar koyo. Terus kepiye maneh nang kaiton. Ayo kepiye maneh. Kau yang ditake koyo rene maneh kepiye. Simbok, aku malu takon anggonku mriwat krungu tangisan. Apa sing mbok tangisi, Simbok Lando? Kula nyuwun ngaten saderenge. Inggih kula niki wis mantep diajarkan. Bareng-bareng menika kula boten saged bayar pajak. Le sampeyan niku sinten? Kowe ora perlu roh karo aku. Yen bahku aku melok sepira panelangsane batinku, kowe wong Jawa aku Jawa. Sing nagih ora ngerteni, ora desa welas asih. Sepinten rasane manah kula sinelongso. Pancen kula sing lepat kalem nika sedaya menika kula boten gadah napa-napa. Tambah nono, yen kowe luwih pangan. Kanggo ganti Simbok. Yen kowe ora aja kuwatir. Kowe janji apa marang Punggawa ing Majapahit? Kula mboten janji niku wae pancen nagih. Napa nagih pajak kula mboten gadhah arta. Kula semanten kalih
kalih minggu kono niku wau. Ora nganti 2 minggu pendak pasrah aku rene. Inggih. Gawake duit marang kowe supaya kowe bisa mbayar. Ngerteni ngono? Saperangan donyane Majapahit aku nglakoni durat muka ateges maling sing tak paling saperangan barange Majapahit Praja tak dumke kabeh para kawula. Kados ngaten Mbak Mas. Menawi ngaten kula matur suwun kali sampeyan Pak dene napa panjenengan arah pitulungan kalian kula. Aja kuwatir Simbok. Ora lawas, ora gelis. Kowe bakal tak moktekno yen kowe ndak ora duwe omah tak gawe omah. Dongakno. Desa makadeg besok bisa. Iki lara Wulya Temajati ya. Kula semanten ugi kula janji kali sampeyan. Janjimu apa, Simbok? Sampeyan boten kepan kalian kula, sampeyan awet pitulungan kalian kula. Iya. Sampeyan pilintu dinten mesti sampeyan dados ratu. Ratu. Inggih. Aku nyuwun pamit. Inggih. Dene ngopo yen wong ngalah bakal temekaning mulya pancen bener. Sapa sing gelem nglakoni pasa bakal nemoni riyaya. Sapa sing gelem nglakoni tekad bakal nemoni derajat. Muga-muga wae bocah iku mau bisa kalaksana dadi ratu gitu. Ayo yo kene. Apa koyok ngene? Wong lagi nandhang kasmaran. Saben dina mung eling slirane. Ning aku salah. Apa yo bener aku tresno marang adiku dhewe? Dulur kandung tak tresnani. Ora bisa. Duh Gusti Kang Arkarya jagat. Amarta Jaya apa yo bisa duweni tumindak kaya ngene. Walah tole. Jane ya bisa. Dadak piyong ngomong bisa iki maksude sing kepiye, Yong? Rungokno ya, Nger. Biyung tak cerita. Pasewakan Agung Majapahit nganakno manca Patnegara ning Brahmana njaga lawang bojone Biyung eneng ratu saka Kediri ora nduwening tata krama bojone Biyung ditubruk keretane nganti tumekaning pati nggih. Biyung gendong ponang jabang bayi. Ponang jabang bayi tak pasrahno
sedang penderita. Ora liwat wujud awakmu, Ger. Ponang cabang bayi iki aku yang tegese kowe iki biyongku. Tata kawet ngomong kan kowe iki biyongku. Sejatine aku wong tuamu, Ger. Neng aku nyamar dadi ban sing ngomong awakmu. Karo bocah wadon sing mbok tresnani, jane bisa kowe dudu dulur kandung. Jangger, babagan permasalahan kaya ngene iki apa ya bisa? Tak omongke mari Arimbi ben aku iki bisa bebarengan yo. Bisa. Arimbi dudu adimu, dudu dulur kandungmu. Arimbi putraning pendhita. Sing gula mentah kowe wewet bayi. Karo-karone kowe lan Arimbi biyong sing momong, Ger. Ning kowe putraku. Yo, iso, Ger. Ning aku pamit. Arep metuki Arimbi jelaske lek yen aku karo dhek iki ora dulur. Supaya bisa bebarengan yo. Iso, Ger. Muga-muga keturutan apa sing dadi pengangkahmu, Dole. Aku pamit yo. Sing hati-hati sana. Walah, Ger. Kowe putraku, ning aku ora tega ngejono kowe dhewe. Jajal tak tungko teko mburi kowe, Dole. Rasane atiku ki tratapan yen nyawang Kang Marto iki. Ning apa ya bisa? Aku karo Kang Marto Jaya iki sedulur. Ning endi-endi yen sedulurku ora bisa dadi bojo. Ning apa ya ate tak pendhem rasa tresno iki. Njur mengko yen aku ora kuat, aku bisa edah. Aja Rimbi. Kakang, Kowe tekan kene arep goleki sapa? aku ning kene iki arep goleki wong sing tak tresnani banget. Padha barek aku. Aja madan-madani, aja nyemoni. Ora, sak temene aku dhewe ya arep goleki wong sing tak tresnani ya, Di. Alah. Sopo sing mbok tresnani iki lho sapa? Paling ya ora padha karo aku to. Sing tak tresnani ya ora adoh teko kene. Lho, ya. Nyemon-nyemoni maneh. Sing tak tresnani iki ya ora adoh teko kene. Lho, Ayo, ngene Tri. aja niru-niru karo aku lho, Kang. Aku ngomong blakotan blogo suto sak anane, sak temene, ngono lho. Sik. Kowe sapa sing kowe tresnani? Kondo apa ora ya aku? Ya kondo to. Bloko Suto. Iya. Yen mengko tak kandhani aja duka. Iya. Sing tak tresnani iki ora ana telu loro ya mung siji. Sampean Kang. Kok malah guyu iku lho. Seneng banget atiku, Di. Mergo aku dhewe goleki wong sing tak tresnani, ora liya ya kowe dhewe Arimbi. Ning Dadak kowe apa ya bisa wong sampean karo aku iki sedulur.
Ora, Di. Aku mbarek kowe iki ora dulur. Lho ora bisa wong gedene bareng nang nggone padepokan kok bojo ngono to Kang len guyon iki. Di, aku Amartajaya dudu putrane bapakmu. Mengko dhisik yen sampean ki iso ngendika kaya ngono mesti ana critane. Mbok jlentrehno ta aku ben gak bingung ngono lho Kang. Ngene, Di. Rikala jaman semono bapakku gak liya ya Bapa Brahma. Nungguk paregolan ana ing Kerajaan Majapahit. Kerajaan Majapahit nganakno pasewakan agung ngundang Mojopatnegara. Dadak ana kraton saka Kediri ora duweni Subaseta nabrak bapakku. Ya, Ndur bapakku tumekaning pati si ponang jabang bayi diramut barek ibuku mari ngono digawa ning nggone Gunung Kendheng kene. di gone padepokan bapakku. Iya. Bapak Martalaya. Bener. Aku diramut karo Bapa Martalaya nganti gerang kaya ngene, aku kait mengerteni yen aku iki dudu putrane Martalaya. Ngono lho. Dadi Kakang iki putrane sapa? Putrane bapakku ya Bapak Brahmana. Nyirawe iki ibune sampeyan. Nyirawe kuwi ya ibuku. Ngono. Dadi sampean karo aku ki bisa andum katresnan. Iya. Njenengan iki tresno karo aku. Aku tresno banget kelawan kowe. Semono uga aku ya tresno karo sampean, Kang. Nih, Apa di? sepurane, Kang. Dadak sepurane. Jare kowe tresno mbarek aku, Di. Rasa tresno iki tuwuhe telat. Mendem rasa wiwit cilik nganti dewasa. Tak wedharake marang sliramu dina iki. Nanging Bapa guru nampa lamaran saka Jawara. Aku dijodohno, Kang. Aduh Dewi Arimbi. Aku tresno banget marang sliramu. Ananging kahanan. Gede banget rasa tresnoku marang kowe. Semono uga aku, Kang. Ning dapuk dadi anak ora kepenak. Kudu nurut apa kang dadi dawuhe wong tuwa aja nganti nguciwano manahe wong tuwa. Ya, yen pancen kowe mbar aku ora bisa bebarengan, Di. Ora apa-apa. Di, donya ora sagodhonge kelor. Aku bisa golek wanita sing luwih ayu tinimbang kowe, Di. Ngomong ya ngomong. Ning ngomong-ngomong kok beda karo aku. Di, aku tresno marang kowe, Di. Aku ya tresno karo kowe, Kang. Kang aja ngono ning ndi manise semu, Kang. Kang Marta. Di, Kang. saben dina aku angen-angen sliramu. Seneng atiku nalikaning aku karo kowe iki ora dulur. Tegese iso bebarengan. Ning kabar teko awakmu iki ngebeke pikiranku, ngebeke sirah-sirahku. Ngomong sadar mau kedapuan Kang Marta gawe wong tuwa, Kang. Kang, kowe kenapa, Kang? Kang Marta. Apa iki? Simpenan kang apik kalungku iki ya, Di. Kang Bapak aku ora bisa urip bebarengan karo sliramu, Kang Marta. Yen kowe kangen marang aku, sawangen kalung iki ya, Di. Aja nganti ilang. Kowe marang aku ora bisa bebarengan.
ning tresnoku tulus marang sliramu, Di. Ya Rimbi, aku tak oncat saka Gunung Kendheng kene, Di. Dudu salahku to yen kowe dadi liwong kaya ngono. Arimbi, nanti putraku Martanajaya. Nembe mawon lajeng mandhap saking Gunung Kendheng. Kowe aja duraka karo aku. Kula boten duraka kalih jenengan. Kowe ngomong aku karo Martajaya sakloron. Ning Martajaya dudu dulurmu. Kowe bisa adum katresnan karo Martajaya. Ning kasunyatanipun niki kula tresno kalih putra panjenengan. Ning kula sampun dijodohaken kalih Jawarani. Mula saka kuwi aja terus-terus langgonmu nggodha Martajaya kayuyan Arimbi. Kula semanten ugi tresno kalih Kang Martajaya ning kahanan. Kahanan kan dadosaken kados mengaten. Arimbi, kowe ora ngerti jroning batine Biyong. Saking gedene tresnaku nang putraku Martajaya, nganti dheweke kayusun karo kowe, ning kowe ora bisa ngimbangi. Ning sampun dijodohaken kalih bapakku. Mulane aku duwe weling karo kowe. Aja pisan-pisan anggonmu tuwaning rasa tresna karo Martajaya. Martajaya ngger. Biyong kang Nyai. Aku tresno kowe Kang Marta. Ning kahanan gawe kowe lewong kaya ngono. Neng ngertenono. Nganti pupute jagat. Tresnaku mung kanggo kowe. Sukete iku lho. Suket wis tak resiki kit mang. Kuntet gak gelem. Apane sing mburi sik jembrung. Kuntet gak gelem lapo-lapo kit mang. Mangan ae. Kuwi kancane nyambut gawe. Wis diomongi suket sing nduk mburi iku lho. Aku suket kabeh kuwi tak resiki. Terus apane wong jembrung ngono sian iku. Lho kok pinggire sendang. Iku pinggire aku sing resiki. Panto ah, tutu. Aku. Wis aja geger ae, ana kate umbah-umbah kok iso. Ana Denayu. Oh, Ngeten lho Denayu, karep kula ni wong niki pun tugas kula. Lari-lari niki kula pimpin cek sae ngoten lho. Wong tamane niki bagiane lari kali niki. Timbangane tukaran ae yo gawe-gawe apa ta opo ngono. Kaya apa martabak ah? Ya gak ngono. Lah kersane Denayu napa? Sego goreng. Ya gak ngono sih. Pecel lele. Martabak. Ya nyanyi-nyanyi apa ta apa ngono lho. Oh, do telo. Martabak godho telo. Dikongkon gawe rengeng-rengeng supaya pikire seneng. Oh, sadurunge umbah-umbah. Nyanyi. Dadi awakmu kudu ngerti. Denayu Wulandari ku butuh hiburan. Mangkane awak dhewe abdi utawa jongos, iki kudu ngerti kebutuhane juragan. Mangkane ayo mulai iku ayo diwiwiti. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha. Aku wong nista tanpa bondo donya. Joko mlarat
karo priya bagus sing padha senenge ora nyono lan ora lekewa yen sliramu teka wana krama sengenge ngulon parahane yen wengi rap bulan jenenge ngene kaya ngene rasane wong ora duwe tresna tenan kok anggap sepele ya Tem Ayu Lu, ono barok se Den Ayu atos-atos Pet, iki apa copet Wonokrama ngawur iki. Begale kene ndamean. Nek ndelok potongane kaya bandar kaya. bandar apa Bandar cilik. dakluk Kaya engko melete sing kok. sing mburi kaya P3 hei, nggih apa iki? nggih rasan-rasan kali kanca-kanca badhe niki lho ngawasi Den Ayu Wulandari badhe ucek-ucek Dadi awakmu wong telu iki apane? lho kula niki abdine Abdi. nggih Nggih, abdine kula niki. Cara wong desa gedibal. nggih jangkrik gedhe Angkat omongane. ladenana Senes gedibal kula niki kali kanca-kanca niki. Apa? Lho, kula niki jongos. Lho, padha ae Ngapur. Kedibal jongos. Keset. Hus. Hei. Maju. atos-atos Maju. oh, tidak saged. tidak bisa Oh, tidak bisa. so kowe njaga wong temen temen nggo kene iki sing apik mek awakmu tok lho kaya ketoprak brungesmu kono aja niru gepeng kono Sing elek-elek telu iki minggir. Aku butuh karo bocah wadon iki. Atos lho, Den. Ya wis, be alergi ya wis tenang ae tak. Cahyu sapa jenenge? Jenengku Wulandari. Wulandari. Heeh. Awakmu jan ayu tenan. Ah, mosok sih. Jenenge Wulandari. Iya, jenengku Wulandari. Wulandari. Nek kenek, nek iso atimu karo atiku ayo nyawiji. Senopati Logo ana ing Kraton Majapahit lho. Sendeket dawuh senopatine Wulandari, kira-kira awakmu tapek bojo gelem apa? Aku gak gelem. Gak gelem. Nek awakmu gak gelem, aku njaluk waktu dilutae. Ayo andum maduning katresnan. Ladenono aku dilutae. Aku tetep gak gelem. Gelem tak Gak gak? gelem. Gelem tak gak? Gak Gelem tak gak? Wani yo sapa mriku? sapa buriku Wani bare aku. gak wani kena apa Wani bare aku. wani Wani bare aku. Wani. Wani. sapa buriku digetak ya digetak Sing wani. sapa ro buriku iki? Aku ngarep buriku rumangsamu sapa Gak ngerti sapa murimu. sutradarane Hus. Aja diomongno. Aja diomongno. gak oleh diomongno Ayo. Ayo. Wani bare aku. Lho, Wani bare aku. Lho, Wani bare aku. loro ya. ayo latihan Tuh.
Jajar. Ngadeg. Mecicil. Galambakan. Di sana. Aku ndeleng sandang panggungmu. Nayaka Praja Majapahit. Senopati Logo ning kraton Majapahit. Sejo karepmu rudha paripeksa marang bocah wadon. Kepengin andum maduning katresnan. Cubluk mripatmu. Hus. Senopati Ngaloga mesine aweh pitutur kang becik. Yen kowe seneng kinang gambir suring bali wismane, yen ngene tumindake kewan kowe. Hus. Sana. Apamu bocah wadon? Wong liya braya, aku wajib tetulung sak padha paning urip. Nek kena tak dung saron apik. Ojo melok cawe-cawe bab masalah iki. Ayo, depno Samrnyawa. Oh bangsat. Yen aduta sing balung jeprete kuling babas sinawre wana mubadir tanpa kono percuma. Yen kowe atos balungmu kandel kulitmu kebak japa mantra. Ayo, tokno ilmumu tak bukai dadane. Yen trima siji-siji percuma. Arepmu piye? Ayo. Ambyaken kaya wong Yala. Toton kaya ngenata bata tetelon. Nunggal sawiji ra bakal mundur sejangkah. Senopati. Monggo. Akal lakon suami. Wong ilang. Hus. Wong ilang. Kalah sekti. Ayo. Tibae gak kene sembarangan. Wong sekti mandraguna. Yen mengkono lapor ing kraton Majapahit. Lapor. Pungkasane P3. Apa P3? Kalah mbek Banteng. Ngapunten, Den. Ngapunten, Den. Ngapunten, Banteng. Ngapunten, Den. Banteng ya apa? Rungokno dengkulmu. Nggih, Den. Ngapunten. Alap-alap Samber gledek. Loh. Alap-alap sambel kemangi. Alap-alap Sambel goreng. Aku malah takon kowe iki dadi apa? Kula niki nggih nek saene nggih abdi. Abdi, abdine sapa? Kula abdinipun Demang. Demanging Makandhek. Demang Makandhek mriki. Lah iki anake. Lah niki putrinipun Demang Makandhek. Badhe umbah-umbah niki wonten sendang. Kuwatir digudha dening priya. Nggih. Kowe kudu bisa tanggung jawab. Lah ya napa? Lah iki mang diruja pati peksa iki wis kenek apa ora? Lah dereng wong kula dereng e. Lho, Tet. Kok rumah sama kate mbok gelir apa rasane? maksude aku durung ngecoki. Oh ngono ta. Cek gak kesempatan Jelasno. Bali lapura ing Demang Makandhek. lajeng. Ya Nggih. Taunana Windanana. Makandhek bakal tak gawe kutha sing gedhe, ya. Mekaten. Aku bali. Nyuwun tambah pangestu. Den Ayu, monggo baksul matur Kanjeng Demang. Ayo ning. Monggo singkat.
bobo ora penak. Murid siji tak golo-golo lan tak tresnani. Aku mlaku ngalor krungu tembung arawat-arawat mbok pakul sinambi wara. Ana grudak-gruduk padha nguber lakune maling nganggo pakaian sarwa ireng. Sejatining sapa? Bapa, Lho. kula Kang Sowan. Alep-alep samber nyawa. Nggih, Bapak. Keringetmu drodosan ambakmu mengkis-mengkis. Kowe teko ndi to, Le? Ngapunten saderengipun. Heeh. Kula matur wonten ngarsaning Bapa Resi Martulaya. Heeh. Kula matur ngraman brandal ngecu maling, Bapak. Lho, kowe maling. Nggih. Layak pamikiraning Bapa ora penak. Jebule kowe sing duweni pikiran sing ora genah tumindak alingsir angger bebener. Alep-alep samber nyawa. Nggih. Tujuanmu kuwi kepiye, Ngger? Ngapunten saderengipun kula Heeh. badhe kula wedharaken napa ingkang dados tumindak kula. Yen luput panjenengan luputaken. Yen leres panjenengan leresaken. Iya. Kula brandal ngeju Heeh. mboten wonten karang pradesan mboten. Iya. Saintenging istana Praja Majapahit saperangan kula colong kula dum-dumaken kali kawula cilik sing nandhang kang sengsaran kurang mangan. Kowe kok kendel, Ngger? Mlebu ing Praja Majapahit. Para prajurit narakane praja ya sakmono kowe. Terus kedadean itu piye nak terus Kula niati luhun kajati Heeh. sabela bumi pertiwi makandhek mila sadèrèng kula jumangkah Iya. mbajutaken lagu kula. Heeh. Kula pamit kalian Bapak nyuwun tambahe pangasulan nyuwun piandel dhateng Bapak. Awakmu wis madhep mantep. Kowe gawe rusuk ing Praja Majapahit. Bapak, Heeh. bok bilih kula dados sulaming bumi. Ngurepi bumi pertiwi. Iya. Cinarake kodrat Gusti kang karo jagat pun kula niati, Bapak. Wis madhep mantep. Inggih. yen ngono. Alep-alep samber nyawa. Nggih, Bapak. Yen kowe ora duwe piandel saka ing bapa, kowe bakal nenemoni bebaya kang luwih gedhe. Sabda pandhita ratu ora kena wala-wali, bok pilih Bapak. Bapa duwe kewelasan marang kowe. Inggih. Kowe murid sing tak golo-golo sing tak tresnani to. Inggih. Bapa bakal maringi piandel marang kowe, japa mantra marang kowe. Matur nuwun, Bapak. Alap-alap sampe nyawa. Ning epek-epeke bapa. Iki ana mantra lan Pala Cakra bakal ndak wolongake marang kowe, Dole. Deloki tanganmu, Nger.
panerimah kula dening Bapa paring senjata pitulangan lantaran kala Caka Raja tumemplek dhateng asta kula. Mikir marang kowe. Kowe bisen wis tak critani ing pusakaning bapa kowe lak ngerti to nggih. Inggih, Bapa. Pusakaning bapa iki pilih bobot pilih tanding. Yen kowe wis nyekel pusakaning bapa kang kuwi dadi wong kang sekti Mahambara. Kula penanut napa dados pituturing Bapa Resi Martalaya. Inggih. Alap-alap Samrnyawa. Inggih. Coba tampanono nggih. Kula tampi, Bapa. Pamore piye nggih? Bapa Resi. Kula badhe pitaken dhateng Bapa. Marga Antaka kasiate napa dayane napa? Marga Antaka. Marga kuwi dalan, Antaka kuwi pati. Yen kowe wis nyekel pusaka kuwi kudu ndolek dalan kang padhang. Ndolek dalan kang jujur. Umpama kowe ngulon ya ngulon, kowe ngetan kudu ngetan. Ning pesene bapa, aja nganti bengkang sarambut marang jiwa ragamu. Bapa. Napa ing dados pituturing Bapa tansah kula gemi mboten badhe alap-alap Samrnyawa nglerwakaken Bapa. Kaya ngono? Mila Bapa. Iya. Kula badhe nempel kamukten wonten Majapahit. Bobile tembe wingking kula mboten ditembeli kamukten. Mesisan sura ing jana buring papan cinurek. Iya. Eprik-eprik ombrom-ompret ambuntut bedhug. Kula damel Karang Abang Majapahit, Bapa. Mung bapa ngideni sak budalmu kalis ing sambikala ana ora beda apa-apa ya, Nger. Nyuwun pamit, Bapa. Palilani, Nger. Majapahit. Aja enak gantung sikil kirang kembuyu. Oh. Para tamtama munggah senopati kaloku. Yo, hadepono alap-alap Samrnyawa. Alap-alap Samrnyawa gedhe tekadmu, Nger. Bapa kaya didodok alulanang rasaning batining bapa. Kowe nangis ing ngarepku kaya aku ora tega marang kowe. Besok Engger kowe yen stiti wancine kowe bakal dikek kamukten ing Praja Majapahit.
Temenggung Selo Aji. Kasinggihan dawuh Sinuwun. Tos pundi pawertos panjenengan paman? Sinuwun, Nggih, paman. wonten Majapahit menika kula ketingal sinuwun mendel kemawon. Wonten wigatuna. Paman Selo Aji kepareng mendel saatawis kula tandangu para senopati Majapahit. Inggih monggo. Paman Senopati Doko. Tos pundi? Nggih, kunjuk ngabekti kula dhateng sinuwun. Kula trami Paman Senopati boten sanes pudolan pangestu kula panjenengan trami paman. Kula tampi sak pucuke reka. Nggih. Kula damel aji sak gesange. Paman Senopati Loko. Kasindyawan dawuh Sinuwun Nggih. saderenge matur sembah sungkem kagem Sinuwun Brawijaya menika. Nggih. Kula trami paman ning sebalike panjenengan trami napa kang dados pangestu kawula Paman Senopati. Mugi ndadosaken jimat dayanana kasantosan. Uga kowe punggawa piye? Nggih, Gusti. Saderenge kula matur sungkem bedhi kunjuk dhateng panjenengan, Gusti. Nggih ora liwat kula trami ning puja pangestu kula panjenengan trami. Kula tampi mugi dados jimat. Nggih. Paman Senopati Sekloron. Nggih, Gusti. Dos pundi kabar pawertos panjenengan anggene telepirsa wonten ing Karang Perdesan wewengkon Kraton Majapahit paman. Ngapunten, Gusti. Sakmenika kahanan wonten ing Majapahit gadah ontran-ontan. Dados wonten ing tlatah Majapahit wonten pawon kang nggadahi tumindak culika Budi Candala. Leres, Gusti. Yen mekanten kedai panjenengan minangka Senopatine Majapahit, kedai saged ngentasi karya. Kon dadak panjenengan mendel kemawon Paman Senopati. Ngapunten Sinuwun, Nggih. tiyang menika sakti mandraguna boten tedas papak pandhi sisih grendha basen ngotung. Nggih, jenengan matur kados mekaten. Napa mboten langsem jenengan matur wonten ngarsa kula? Kok jenengan kandha pawongan iku tiyang sekti mandraguna. Kedai panjenengan minangka punggawa, ratune punggawa wonten Majapahit. Ning kok dadak jenengan kalah sakti. Ngapunten, Gusti. Kula kalian Kangkang sampun nyepeng menika Candala. Ning saged lolos, Gusti. Jenengan rumaos kasoran tanding yuda kalian pawongan kan nggadahi tumindak Candala Budi Culika punika. Leres, Gusti. Mboten saged ngentasi karya. Boten saged Sinuwun. Lek sampun para Senopati mboten saged ngentasi karya. Dos pundi kahanane Praja Majapahit mangke? Ngapunten Sinuwun, Nggih. ingkang damel ontran-ontran menika nek boten lepat menika samber nyawa Sinuwun. Dados sing damel ontran-ontran wonten Majapahit mboten sanes nggih menika alap-alap samber nyawa. Leres. Jenengan sampun mboten saged ngentasi karya mboten saged. Boten saged. Ngakoni kalah. Nggih. Piye? Panjenengan menika Senopati agul-agule Majapahit. Ning boten saged nanggulangi pawongan kang damel derdah wonten Majapahit. Yen kados mekaten kula badhe ndangu dening Paman Tumenggung Selo Aji. Dos pundi Paman? Sinuwun, Nggih. panjenengan menika sawitung nalendra. Nggih, leres punika Paman. Menawi panjenengan boten gadah keputusan sinten to wonten Praja Majapahit ingkang diutus kalian Sinuwun, nggih menika mapak lampahipun alap-alap samber. Paman Tumenggung Selo Aji. Nggih. Leres napa kang dados pangucap panjenengan? Redene para senopati pun boten saged nanggulangi lampahe derdah. Sinten malih kang saged kula andhalaken mung kejaba panjenengan. Nggih, Tumenggung Selo Aji. Dos pundi Paman? Sinuwun.
kangge nduduhaken dharma bakti kula kalian sinuwun. Nggih, Gusti. Dinten menapa anggen kula mangkat mingkas karya alap-alap Samjurna. Nggih, paman Tumenggung Sela Ajigung panuwun dumateng panjenengan. Redene panjenengan tasih nggadhahi raos derma bekti tumrap nata ing Majapahit. Pramila menawi panjenengan sampun sagah ngedat lakune alap-alap Sambernyapa. Dinten samangke jenengan bidal paman. Menawi mekaten pangestuna ingkang Ya ora liwat tunggu pangestune Prabu Brawijaya. Nggih, paman. Paman Senopati Loko dalah paman Senopati Doko. Redene paman Tumenggung Sela Aji sampun mangkat tumuju wonten ing palagan ngadepi nggih alap-alap Sambernyapa. Pramila monggo dipun kiting saking wingking lampahi Tumenggung Sela Aji. Monggo paman. Mas Dewi Arimbi. Nggih, Kang Mas Jawara. Apa sliramu ya seneng ya tresno marang aku, Dimas? Mestine aku ya seneng. Ning sing dadi bingunge atiku lho. Kepriye, Dimas? Panjenengane iki satriya saka Jalatunda. Iya. Kok ya purun dijodhokno karo aku mung putrane Bapak Guru. Lah wong aku tresno, senajan kowe putrane Bapak Guru nanging aku tresno senajan ana pepalang ya apa ae, tapi aku tresno. Apa ya kaya ngono ta? Iya. Kang Mas Jawara, Iya. aku tak takon marang sliramu ya. Takono. Ing umpama aku keboyong ana ing Jalatunda, ning Jalatunda kono ana ngapa to Kang Mas? Aja kuwatir, Dimas. Heeh. Ning Jalatunda iku ana maneka warna lan macem-macem, Dimas. Apa wae aku pingin mangerteni. Kowe kepengin mangerteni. Heeh. Ning Jalatunda iku ana salah sawijine kewan. Heeh. Kang aran merak lare putih. Merak lar putih. Iya. Daya katiasane apa, Kakang? Yen merak kae miber nglugurna lar siji. Heeh. Sapa pawongan sing nemokno lar kuwi bakal nemoni kamulyan, Dimas. Heeh. Yen ceblok lare siji bakal nemoni kamulyan. Heeh. Heeh, yen ngono besok yen aku dijak ning Jalatunda, ayo mrono ya Kang Mas. Iya, aja kuwatir. Kakang, Eneng apa? mireng apa ora? Kaya ana suarane jaran ning jaba. Kaya gemruduk ana Iya. jaran saka jaba, Kakang. Pawongan sapa? Aku ora mangerteni. Kakang, Hai, sana. Iya. Kowe sekloron omong-omong enak ing dalan apa sing mbok omong? Iki calon bojoku. Tau wis dadi garwaku. Balik aku takon sliramu sapa? Senopati ana ing Majapahit. Lah sak perlumu mapak laku kuwi ana ngopo? Kepengin kegandengan karo garwamu ya Arimbi. Apa bidak mripatmu? Hush, Arimbi ku wis dadi bojoku. Kok kowe arep boyong soge kendel kowe? wis tak niati uga tak kajati. Iya. Abota wong loro tak endingno patiku yen ora bisa sesandingan karo Arimbi. Gedhe tekadmu. Bisa kon boyong Arimbi mbok dadekno garwamu. Nek kowe iso medhot. Oh bangsat. Saiki percuma. Adu to sing balung jeprete kulitmu badir tanpa guna. Kowe pendekar kabeh uga pendekar, aku ya uga pendekar. Ayo adu jaya kawijahan. Sapa sing dadi sulami bumi?
ngalno dadamu. Aja ana sing tumpang so bebasane. Lehno pandulumu ketiban jopo mantrane Jawara gak jebablan depani Bantala tak sembah drama. Jawara. Bukan dadamu. Ketawon aja pamungkasku. Tak merodol tak sembah idri dram. Tak buka dadamu. Ha! Modar! Modar! Carane bocane jalan tunduk kok malah bocil. Ratu Majapahit cupluk nalarmu nganti kowe percaya karo omongan. Mbok mangke riyin. Nggih. Temenggung Selo Aji. Panjenengan kula utus dos pundi tugas ingkang kedah panjenengan laksanakaken? Bekas karya anggenipun alap-alap Sambernyawa. Ning jenengan ndadahi tumindak merjayani pawongan kan mboten gadah salah lan dosa. Nun, Nggih, ingkang gadah kekajengan menika sanes kula. sinten paman? Inggih, Senopati panjenengan. Sing gadahi kekarepan kados menika jenengan. Nggih, sinuwun. Tujuane jenengan perjayane niki napa? Ngapunten sinuwun. Nggih. Arimi gadah rumas remen kali kula tolak. Dados kados mekaten. Terus banjur kados pundi? Kula ngangkon eger Jawara temekaning pati sinuwun. Nggih. Mekaten sinuwun. Ngapunten sinuwun. Nggih. Abot-abote kula kalian Kakang Senopati Nggih. ngabekti kalian ingkang noto. Nggih, terus pundi paman? Arimbi kula bakal damel semu. Dados si bocah lanang jenengan perjayane Arimi panjenengan paringaken kula dados lir. Leres sinuwun. Nggih. Dasar ratu cubluk. Ora nyawani wong desa. Nganti percayani omonganku. Yen mekanten Paman Senopati. Panjenengan urus niki. Jasad niki. Sudaken dawuh sinuwun. Sampeyan kene Mas Noki. Nyuwun sewu sinuwun Prabu Brawijaya. Nggih. Arimbi. Panjenengan tiyang agung. Ning kados ngeten carane ngrebut garwanipun liyan. Nggih. Yen pepalang bojo kula sampun dados ngeten. Kula nggadah sayembara kangge panjenengan dalem. Yen panjenengan saged dadosan desa Makandhek nempili kamulyan kula purun dados garwa panjenengan. Arimbi. Sapa wonge sing ora kayoyon yen ndeleng pasururanmu kaya ngono wong ayu. Nek kasunyatane kula garwanipun tiyang Kanjeng. Kowe kudu ngerteni sapa sejatine aku. Salah suwijine nalendra ana ing Majapahit. Kula sampun semerep panjenengan mrika Prabu Brawijaya. Yen kowe wis mangerteni aku sejatine Prabu Brawijaya, ning kowe wani ngucap sing kaya mangkono ning ngarepku. Mergi sampun nglangkai tata krama. Kula wangsa alit. Panjenengan sampun merjayani dumateng bojo kula. Arimbi. Senajan to kaya ngapa kowe kudu dadi bojoku wong ayu. Ora bisa. Yen desa Makandhek bisa mbok tempili kamulyan, aku gelem dadi bojomu. Arimbi. Ora Nyai. Senajan to panyuwunmu kaya ngapa ora bakal tak laksanakan.
Ning kowe kudu tetep dadi garwaku senajan to selir. Mboten saged. Kudu gelem ora ayu. Arimbi. Mboten. Lho kowe. Iki momong aku. Ya wis ngerteni yen momongan. Kowe ratu cubluk ora duweni nalar. Bocah karang pradesan mbok ruda paripeksa kate mbok pek bojo. Kok apik lakuanmu? Soge kendelku mawani kowe duweni pangucap sing kaya mangkono. Sabda-sabdane ratu. Yen wis nyabda ora bakal bisa dihapus maneh. Yen kaya mangkono kowe prasasti ora nglilani yen Prabu Brawijaya bakal palakrama dening Arimbi. Aku ora bakal nglilani sebab dheweke duwe pandhapa. Tegese duweni ngomah, ora mbok jaluk ning omah, ning tengah dalan kate mbok jaluk. Sepisan maneh, oleh apa ora? Ora oleh. Oleh apa ora? Ora oleh. Pangerin, Nggih, Paman Tumenggung Sela Aji. panjenengan menika tresna kalian Ari. Nggih. Cethoke badhe jenengan percayan. Nggih. Menawi si Arimbi menika temekaning pecah. Sinten malih ingkang dipun pundhut garwa kalian sinuwun napa kula? Paman Tumenggung Nggih. Sela Aji. Saking agenge raos tresna kula kelawan si Arimbi. Ngantos kula wantun merjayani simbok kang dados pepalange Brawijaya kang badhe palakrama dening Arimbi. Saking pamanggih kula. Nggih. Monggo dirantos agenge setunggal wulan menawi mboten purun dikunjara rin. Dados kados mekaten napa kang dados Inggih. kersaning Paman Tumenggung Sela. Inggih. Jadi sumangga kita kula bangsul Monggo teng kula kraton dherekaken. Majapahit. Guru Martalaya sowan pasewakan agung ing kraton Majapahit ngarsaning Gusti Brawijaya. Gusti Brawijaya ngenake sayembara. Sapa sing gawe bisa nyekel sing gawe ontran ing Majapahit, aku bakal paringi bebono nujum ing Majapahit. Lho. Oh, ya. Kepiring aturipun bapak-bapak pilih nglebeti giri patembayane Majapahit Yang kapatah nyepeng kula. Sik. Bapa tak ondo karo kowe. Alap-alap samber nyawa. Bapa kapatah nyekel marang kowe sebab kowe gawe ontran-ontran ing Praja Majapahit. Nek panjenengan sagu ateges tega kali kula. Ora kaya ngono nggih. Aja kesusu sungkawa ing penggalemu. Mung bapa iki mung kanggo sarana marang kowe. Tegese sarana. Besok kowe bakal uripmu kepenak ditempili kamuken Gusti Brawijaya ing Praja Majapahit. Ature bapa. Nanging mbok bilih kula nek pikut dening para manggala yuda tamtama biblek kulit ki kula. Mengko bapa kang ndadani kenek mbok kethok guluning bapa. Kenging dipercajos. Monggo. Ayo.
jenenge Arimbi? Sapa Arimbi? Kang Mas, Sapa iki? Kang Marto. Ora bisa. Kuwi sawijining garwane ratu, ora bisa nemu. Ning iki sedulurku. Yen kaya ngene, tunggonono. Martajaya, Wulya Setepak Jati. Ayo kabeh, iritan kabeh. Aku ora bakal mundur. Ana pawongan ngidap-ngidapi. Sapa sing dadi aran? Alap-alap Sambrnyawa. Oh, dadi sliramu iki kang aran alap-alap Sambrnyawa. Mapan kebenaran Arimbi ana ing tanganmu. Mula dene iki tak jaluk Arimbi. Arimbi tak wulungake. Ya. Neng kudu janji. Janji sing kepiye? Alap-alap Sambrnyawa njaluk kamukten. Sambrnyawa. Kowe kandha njaluk kamukten sing kaya piye sing mbok jaluk marang Brawijaya? Cubluk mripatmu ing tlatah Makandhek ngesake kawula dasih. Sing nandhang kesengsaran, desa sepi. Ora ana tatanan. Lor kali, kidul kali. Ora bisa nunggal sawiji. Aku kudu bisa nunggal sawiji lantaran kudu ana kabukten megah kanggo kumulan Pandhawa Agung piye. Sambrnyawa. Yen wis dadi syaratmu kaya mengkono Makandhek bakal tak dadekno bumi perdikan. Kaya ngono? Ya, Kon bali. Arimbi. Yen pengono aku bali. Sambrnyawa. Martajaya lilakno Arimbi saiki diumengkoni dening Brawijaya. Mula apa sebabe aku ngeculke? Maca bait ngekeki mukti kamukten. Ya to? Ing dusun Makandhek, ya to? Bakal tak dadake Pandhawa Agung kanggo kumpulan musyawarah. Iya, Jang. Bapak Anesreni. Iya. Seni ya. Kowe tak ini dijuluk Pangeran Suramadu. Apa sebab aku nggawe jeneng Suramadu? Surawani Maduwangi, tumindakmu jujur. Ora menggok ngiwa, ora menggok ngen yang jejere kowe dadi penggede, ing Makandhek kudu jujur, welas asih marang kawula, kudu iso nyatokake nunggal sawiji. Aku nganggo peparap, ya to? Napak tilas ing desa Makandhek. Aku pangeran alap-alap Sambrnyawa. Aku kudu bisa nggake istana sing gedhe. Besok rejane saman Makandhek kena darani Talapak.